Cilik-cilik iki, Bos. Cilik. Ro nyarinan ya, Ra. Ucul. Ucul. Agus. Ero nyarinan. Suwune para suwi. Mas Kaciapet. Jangan lupa iki umpane ngetotke suwune iki umpane iki kudu niki ya. Iki Pak Joko. Tuglo. Nanti mentiung meni waro nyari mentiung kejuran. Ayo, waro nyari mentiung kejuran iki piye toh ki? Iki. Enggak bahaya toh? Jajinge. Nak ngombene ngene kudune syaraté. Ngombene aja gelas plastik ya, napa ngetotke master iki. Lu ngerti bredil kangen iki, korban. Lek videone sik ono. Durup terus. Demi selak mancing, Mbak. Enggak bahaya ta? Enggak bahaya entek. Lu kan mau lu. Saya kan mau ya. Woi. Plodeng. Campuri kacang ijo we ngene. Enak. Tang. Iwak cilik mentiung kejurane Pak Joko. Rasat pikir. Bos, kembangku, Bos. Go Pak Joko, Bos. Tak delok ta, Bos? Kuwi nganu lho ya. Kuwi nerakne iki rate Pak. Ku syarate kuwi. Go bali iki jere go bali. Disepoke ning Banyuwangi jere iki. Ya dikenake no. Aja mbok col-colno to, Bang. Rene iki kon nyelametke iwak malah ngajar iwak. Sake, gepe nak ucul yang lambene ora lara. Bagus. Bang Mandor ning pojokan kae piye kae. Wong kon nyelametke iwak kok malah iwake jejer kabeh, col-colke. Wis. Sah Ih, Mas Kaciapet neh. Wah, ucul. Ucul maning. Coba Bang pokoknya. Wis Pak Joko aja delus-delus jorene dandani. Malah kaki udah kuwi juga bae kok kecil langsung. Bang Komer turu. Berarti kan balik omah. Balik omah ada yang praktis barang aku enak kok. Ya iya makanya balik omah kan. TP gini. Kos-kosane terus pengen nyaman. Gun mangkat. Nah, nek wiroto iki. Lor kae mangan kae. Bang. Bali. Sami. Jai umroh. Disin. Balik. Bisa kebak apa? Gue sampean ngono. Pesawatnya puter balik apa? Iya sene. Kali kula mawon benjang teng Sene Boyo lali. pek trot perang tetesane. Iku anu suni meneto iwak. Les, gak bahaya ta? Gak bahaya. Wah, entuk kae. Uga kekesan. Jadi kono ono dalan tiket wisata. Nyeburono tiket wisata. Bah, pol. Ya? Sangat urusan mandi di dewi. Pak Gindo wingi urung balik, begitu balik langsung ngiring nganti saiki ra metu. Ngoyot berarti. Belone gang telu kok. Kecantol. Gele madhep ngalor kae entaske ngono. Mentase lho apa nganu. Demean mentase. Mayan. Jalan bebon. Plodeng. Lagi lup. Meri nak we. Meri kayak kambing ini Pak Joko kayak gelur kayak.
dulu. Manut to master ya, Bang. Manut to, Bang, manut to, Bang. Enak-enak. Aku rak manut. Pelagarian. Lagi mau bakule rene wis nggo 8 kilo. 10 menit padahal gue. Iya. Gue tekan po. Nak kengelan. Tuntun po, gendong po. Gendong. Gendong. Tuntun. Pikul. Pikul. Sudirman, Jenderal Sudirman. Pandu. Pikul wong papat. Saya cinta Cito 5 to. Payungnya juga sapa? Klodeng. Saya. Apa? Kan danco. Lajur. Ya, iki wae cilik iki. Wis. Bos, piye bos? Kula niku kok cilik-cilik ni, Bos. Iwake ro nyari tenan ki. Kaya ngono. Ki. Ah. Dejer apa iki iwak lawas ra. Bawal iki wae. Tolke. Waduh, rabies. Iwake rabies, polahe kae kajedan kae. Beh, misake suruhin to, Pak. Enggak bahaya ta? Waka. Iwake rabies. Gunanku yo bos wingi ning kolam. Iki pan bawal. Lah nggonku ra ono bawale pangan apa? Dandran. Pan grandong. Meraut. Asu. Semprol. Ya. Nes. Iya. Nes. Entek iwak entek. Ya sak jok neh. Jok. Bebel purun. Pul. Boleh 35.000-an yo. Bebel purun. Bebel. Oh niki pun nenten Pak Joko kok. Tenang. Sing tenang. Klondeng. Ini tak diwasa kerobok ya, kiwa tengen. Ora jakot. Ke tengen. Ayo. Tidak tahu. Asu. Areku tugel. Kajedian. Yo wis bagus, dadi pikir sesuk neh. Yo wis sesuk pikir sesuk neh. Aja mikir nek wete wong mancing bagus. Mulane wae. Mikir piye jaran tuku iwak. Kan asu. Ini cara itu gimana? Ya bener apa, Bang? Dulu tuh bos, dulu songo. Biasanya aku Sabar. Kontane tekan kene gaji. Kuwi to. Ngomong ora cuma. Sik ki nanggung ki meh ngentaske Pak Joko ki lho. Lho le. Aja colke, Bung. Aja colke. Sasar. Malah dimong. mangkat balik kerja. Balik kerja iki. Sasar, Bos, sasar. Sokne nak mancing gue sasar, Om. Cari aman. Bebas. Jeguri ra apa-apa, tak pitanisan. Gak bahaya